Lah. Kocok-kocok yo udah nyampe paratan digonae kawan. Jenenge angeleran begur kare ada apa-apa aku mau ora diganjar kate. Tak jenenge si Janur. Dah. Arep nek aku arep ngetake desa to arep ngetake kok. Gila nek wong banyak iki ngetake wis pulih apa wis mari. Di salaman ngono kan. Aku mau salaman karo penyanyi mau salaman tilas. Ini ku salamane ku tunggale dhisik kok iji. Aku tekok tunggale nek karo desa wong ngetake wong banyak wis mari apa wis bali ya aku ngono. Oh. Lah ya wis. Nah, yo saiki kowe do nembang caos panglipur konjo. Brayat ing kene. Hah? Di desa, kaya apa suaramu kangen aku.